Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya guys. Di jam setengah 5 sore Desi baru bikin video. Iki arep nyayur tewel. Ndek esuk Desi untuk rezeki guys. Diparingi tewel dulur wedok separo. Tak sayur, tak godhog nih. Arek ngenteni medoke. Wis delok engkas guys, ndek esuk wis tak gawekno bumbu. Engko karek nukokno topo. Bumbune iki wis sak mangkok. Iki sayur lodeh. Terus iki mau ngoceno kelem. Pak Su ki mulih kok daun guys, kok tegalan. Mungkin yo kecapean, kesel. Jadi iki arep ngucai peleme wis males. Nek mbok kocekno yo tak mamem. Dadine terus iki tak koceki, tak kotak-kotak ngene. Ngono ya. Wis karek ngemplok ya. Pak Sureban ngono guys, keselen. Ini mateng iki. Ngene peteng guys, lampune pedhot mare kene iki. Peteng. Alalah. Wis dintakno lho tunggu. Agak baratus Pak Surban ngene iki lho. Piye? Gadung sing kuwi sing awe mang mati ya pelem jaran. Wis ngene yo guys, aku tak tuku klopo ning warung. Tak tumbas klopo kanggo nyayur, soalnya nek gak tak sayur sore, nek esuk kuwi endi sing gawe apa kuwi masak sego sing ngopo. Dadine prosesnya kuwi lama nek nyayur kuwi. Jadi sore tak masak, engko esuk karek manasi. Ben cepet nggih, Pak Sukan sesuk isek neh ya. Dadine sesuk ki isek mulai mucuki neh guys. Wis entuk 3 hari. 4 hari besok. Iki mbuh kolom komentare kok bermasalah iki mbuh. Piye yo guys? Kok ngantek 2 video sing kolom komentare iki ora kenek dibuka. Iki engko nek ra nggawa ning gone Mas Ajis neh ngono yo aku yo gak iso guys, gak iso ndandani. Arep tak utek ya aku yo wedi nek kleru kabeh kepencet iki. Dadine engko nggone Mas Ajis tak gawane rumus dulu guys. Engko nek wis bar masak sayur. Oh kayak apa nih guys? Golek nganu ya guys, arep ning warung golek klopo. Kontake gak enek ya. Mas aku mangke ning ngawur jajan ning mburi kono tapi kok gak enek. Heh? Masa kandhe ning sok. Wong kowe mangke kei jajan ning meja ku lho. Juga ning sok ana apa. Oh lah. Ini wong coba ajang ngono paling. Wong aku roh ngari jajan ngono kok. Tidak lho, nek mulih ngono wis balik ke sekolah. Coba. Oh. Dan kilo. Oh, tak kok. Porsi. Wis garing kok.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, udanlah nek ojo angin. Ya Allah Gusti, sampai dhisik iki ngumupno sayur wis ewel kabeh guys. Wah, seng kundur iki bola. Klok. Ya Allah. Ya Gusti, iki entuk kunyanjur iki wis mateng guys. Anggek wae mateng. Tak entas tak dikok meja iki. Alah, perkara angin redeg kabeh rasane. Sayurku dimam karo lontong ngono ndahe po enake. Ya Allah. Sayange gek enek kaldu ayam iki, guys. Gek enek pitik Jawane, nek pitik Jawane malah mantul. Gek bar tak entas loro guys iki. Pas magrib udane teko. Bayuh angin campur geluduk. Ya Allah. Ya Allah, udanah nek angin, sulman selamat, paringono selamat ya Allah. Anak Adam ning sorgone liwat-liwat dhuwur, Mbah. Liwat-liwat dhuwur. Sampai ndredeg kabeh ya, guys. Nah, kok dilanjut neh maghrib sik. Emang tak masakno jeroan iki, Din. Pundhut ta. Sayur enak. Sedina iki kremo mangan pindho, sarapan esuk karo mam sore. Awan wis mami sekolahan. Gak mau kulawa. Kok mbok sarapan esuk-esuk. Mesti kayak ning kono tutupan. Seger meneh Din ketoke. Mangane memblek. Kersane gak ditawani ya. Iya ditawani masih prene ya ngene iki. Lah wong nutup toples ora tenanan kok. Sing ngakon sapa? Wong buka kerupuk ki nek toplese nang ditutup rapet meneh. Ngono kan yo gak mlempem. Nutup toples ora tenanan wayah mam lawan kerupuke mlempem do bremeng. Akhirnya udan dhuwur guys, tapi karek duduk ketok angine wis apa ki berhenti. Ndek mau anggek ape udan ki wis walah. Seng ki pating jeludak, pating lebrok. Nah angin. Suasana di pagi hari, guys. Udah sih mau belanja. Tapi bakule mangkat ora. Mbah Pu, Mbak Nik mangkat. Loh. Urung teko. Gong anek. Lah ya mosok ya ini urung teko. Lah kae Mbah Ju kok wis nang emper kae. Lah menyang pora ndero Mbah Ju. Masa gak menyang? Cara mangkat masa yene urung teko ya, Mbah? Ya masa yene urung teko. Sik ayo ngidul, Mbah Bu. Bolak-balik urung tok kono. Lah ya Mbah Ju wis ning emper iki. Menyang paling nek ora menyang Mbah Ju ndak ning kono e. Iya. Aku ki wis mateng, Mbah. Wis jangan bertung-tung. Karek golek kerupuk apa ngono kuwi lho, tak nggo nonton Pak Agus.
Iki ya mbah iki wong mulus sih Mbah ketoke. Mulus apa mbangi? Enek mae biyen iki. Walah jadwale padet kono ngantek tanggal piro. Iya, ngene Mbah Lani iki wong iki kuwi nek Mbah Ratemi. Mariam iki marani Mariam bareng le. Orang Maryam ayam Sing Mariam ambek Tonwi. Bloke darah kulon blok ngampel kulo Mbah paling. Ngampel terus iki dulure Mariam ki ndi kuwi? Ya Balong paling blok kono. Wong Mbah Tas lah yo ngenteni tari bloke tari tandur iki jere. Jajal tak deloke mosok gak mangkat. Nek cara mangkat iki yane ya wis balik ah, Mbah. Nek cara mangkat lho yane ya wis balik ah mosok ora balik. Apa keselen barendengan di ini. Kok yo urung dibuka lawange. Apa yo gak mangkat. Sopo sing ditekoki kira wong? Kondi Mbak Ti. Iya tutu. Oh, gak Mbah. Ki engko dinteni nang gak mangkat, Mbah. Ape tandur nendi Mbah? Mbah Lani. Walah entuk kok kono Mbah Lani ning tenagane. Ya anu Mas aku kowe jere. Alah aku ora nek batore ndak Mbah. Iya Mbah, alah piye lagi. Ndek iki goleki Mariam kono lho. Wonge gak iso wis kadung ning kulon jere. Piye mbek Mbah Sri anu menik ya? Ambek sapa tik kuwi? Lah ya. Pengen golek mbak nih ya. Mbah menyang mbah ora pen. Ora nek teko. Paling ora menyang. Balik ya guys, jujune aku wis ndek sayur duwe untung pindang. Arek tumbas kerupuke wajare. Entuk Mbah Marni nok Mbah. Mbah Marni kalau lek Sri Menik. Tike pairan kuwi tak melok tandur ya, dereng ngeterno mak iki mang paling. Melok wonge. Lah iya tike pairan. Sing Lampin Abang sapa? di mangkok. Sapa? Kae wong kasih Mbah Marni Mas aku mbok tanduri kowe ngono. Alah ora Mbah aku. Wong aku gawekno bontot Pak Agus ki kowe wis malah keri batore. Mbah dek wong akeh men yo. Kuwi Mbah Mi. Anu 3, 4. Sawi engko sawi mbek 4. Iya paling. Oh, bro. 3, 6 7 Mbah Lani ya. Kuwi nek nyedot banyu gak ijab balik but nggo mencing nggo ngono kowe Mbah. Lah arek.
Terakhir kuwi apa? Lah iya saiki banyune teko terus. Pinae kan lagi diabu. Loh. Indone ngabu. Pas banyune. Lah rak leloh nek didaut. Lambo lagi Oh, peran alah. dina ke didaut. Lah iya. Mbak niki jane menyang ora ya. Kalau ora menyang kok, Mbak. Lah iya. Barendengan nek mau kesel piye. Aku nyalon kok. Apa iki? Masuk sampai ya ini men. Oh. Ya ora mangkat kuwi saiki. Ini yang ngomong abang di bae. Nah ya, Ku prei di Surabaya. kesel rek. Nah nek barendengan malah. Piye, Mbah? Anu cek sok wis Mbah tandure jere. Ya, kemis. Piye, Mbah, Mang? Kita kok sak panen tanduran. Lah ya kemis, heeh. Lah saiki iki apa? Selasa saiki. Mbak nek tak gak menyang ya, Mbah? Rek sampean kolor ngono lho. Mateng. Apa? Anu tuku panganan mateng nek mbane gak enek. Nek ngene. Jadi besok tarik. Lah ya. Terus yang melesan. Aku jujune kok wis duwe apa tah apa. Aku ngendi lireh ra pak lireh. Aku kelan dik sore, Mbah kowe. Lah engko nek esuk nek kelan ya bontote iki sira kawanen aku. Iya nek kan sok. Kae wangin kok ngono ndang jangan kurung ngumop, Mbah. Sengku ki wis blok walah. Ndredeg kabeh ki tak terusno apa ora iki aku. Bar. Wah, amit-amit. Dikapan aku tuh Pak. Pak Agus iki. Kowe iki kompor mau pateni sik, Mak. Ngono walah yo. Wis karek umupe mosok kok baleni neh cacah. Ndredeg kabeh. Aku sekarang alah kerupuk kok nek ora anu. Lah ya angkitku ki ape karo tuku lombok abang po. Nek gak nganu ya sesuk lah. Wong aku wis duwe sawi, duwe terong, kok anggan sesuk. Ya ora sida blonjo ya jalan-jalan. Ngalor ngidul. Wong ya wis mateng, Guys. Isih kan siap kabeh wis mateng. Sapa ora ya engko mentorem sampai tekan kono. Lah piye engko? Ya ya nek anu ngecek lek pri po. Nek budale ngecek lek pri lah, ku mulai ngecek lek pri kuwi ngono, ora usah ngenteni lek pri cilik. Oke nih. Sampean pesen bakni ya, Mas? Omong nek gak bakul ngono. Iya. Lah ngono kok tak enteni sampai ning ngono tak padang kok ngene. Nah, aku ya wis mateng, wis kabeh karek tuku kerupuk ambekan apa? Lombok. Apa ngetan sampean? Wes donyane sepi yang kerja nyahe niki. Kepating kleprut, sing tandur, sing kerja ning ndi ya guys, ning sawah-sawah. Supaya angin gitu, larahane berberakan teko marik-marik. Iki ketani pas yang panas. Masih yo melok panas yo. Lah yo lah wong yo cek mik gak yo. Lah yo. Angger sak omah mesti yo kabeh, nek ora kabeh ora. Cara yo some ngono piye. Wis ditok panas, ditok gelek, ditoke gelek mulai panas.
Tandur aku. Tandure sok kempes sik Mbah kok. Dengan lo wina banjir nah Pak. Itu tandur kemes. Itu tandur kok kemes. Sok kemes sik. Bakso sarapan, guys. Yang sambal ndok mbok campur sayur enak. Lamis oh. Kuwi anak entong-entong ning kono gak mbok coba. Pindang, teri. Gak mek. Kayak mbak tak. Lah ya. Sarapan. Nek nutup toples sing rapet nah Mas, iki kerupuk iki melempem sak. Sume udan-udanan ki nek gak dirapeti tenan ngono wis ana. Wis ra nak dipangan, kekot-kekot. Sayur iki wong ket subuh mangik Mas wis tak ngot, saiki yo rada adem wis. Sing panas segone. Kayak segam yo rung tak tutup. Wis ngringet. Kayak dia dunia rantai. Mbak iya termosak. Ayo rantai. Rantai dinono bature iki. Jangane bareng kuwi engko nek gak anu ditawak-tawakno bature lho sayur ngono sok mangan dipangan dhewe. Wong mami terang nek seger ki nek esuk ngene iki kok. Anget-anget. Nek sawan klempoken banyu wis. Namanya kelompokkan es. Kowe melok ngombe es ah? Yang sawanane di kota. Ayo nggawa kuwi botol dhewe. Kok lah mbok ombeni es ayo. Bileng ya, Mas. Kalau segam tilik ya sak pira? Ngerompok kira-kira dhewe ngono yo. Sendoke aja tipakam ki kok ngono. Kira-kira dhewe mosok sakmune kakehan Bapak. Wes. Wis kak jerone lah ngono. Mosok rontek. Bontot kok suwe-suwe terus karek sepiro. Ndeknane iki malah tak gawakno separo niki. Cuma terus sakmene kok wis dilongi neh. Oh lah mangane kok sak. Mangan terus seger iki nek esuk iki. Tak gawani tung-tung teri, pindang, sayur. Tak gawani kerupuk. Wis Pak Suki nek aku gak melok. Iki bontote simpel, guys. Mau abot-abot mau bimbyong. Lah nek desih melok ngono kae ya nggo tas punggung. Wis ngene ya guys, kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sing sampun support, sampun dukung, sampun like, komen dan subscribe, sampun nonton konten-kontene keluarga DC sampai sekarang nggih. Semoga family online semuanya tanpa terkecuali dimanapun panjenengan berada sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dilancarno segala hal urusane
Muga-muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam yang tiada hentinya. Nih guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemainnya kan benar Mas Adis lho. Iya, kolom komentar iki error guys iki. Ayo anu. Lah engko tang esuk-esuk kok ribut. Ibu ya tak. Oh, Wes, kurang main. tak rono.